lakoni pian itu. Lakon itu. Oke, Mas mau. Sekarang sih mau lakoni. Siapa gitu? Napa takon aku? Siapa sih? Siapa gitu? Bisa na ko ni kena. Siapa sih? Kenal. Kenal. Siapa? Siapa? Siapa kenal? Kenal. Siapa sih? Target. Target. Target apa? Kan pakai kenal beli dia nagulone, kayak bang wetane. Dia kenal beli. Siapa? Nah, Siapa sih? Target apa? Panggil apa kenal? raja kawin. Ajak kawin? Bisa. Perintah ya kayak aku. Siapa sih merintah sih? Ora oleh disebut. Sebut nama. Ora. Sana. Ora perlu. Ora perlu. Kancane nang video ya. Wah, balang. Balang nak. Sini sampean masih wani ning kono, deleng kancane balangna. Wadi apa? Yakin ora wedi. Ora. Terus bang keprimen? Tarung bae. Taruh. Taruhannya apa? Tarung bae. Taruhannya. Taruhannya apa? Usah taruhan. Wah, sorso ya kuwe. Sampai lunga. Lunga. Maksudnya apa? Ya maksudnya apa sampean mono-mono? Perintah. Ya usah perintah lu nggak? Ora bisa. Ora bisa. Terus bang keprimen? Tarung bae, tarung. Ari kalah primen. Ora bisa. Suruh usah berarti. Mau kalah primen. Ora bisa kalah. Sing ngongkon sapa? Kon ge wis ngerti. Dia ngerti. Ya, Anu hubungan karo dia mau. mana? Terus Cek kawin beli geram. pamen di. Pamen ndek sampean, jadi ora wedi. Jadi ora wedi. Jadi ora wedi. Pamen sampeyane. Jadi ora wedi. Ini ngajak tarung. Ini ngajak tarung. Jawab. Ini ngajak tarung. Sok apa kepriman? Bang kepriman? Ini jalan-jalan. Aman deh. Iki sampean nantang-nantang. Mungkin nantang-nantang. Masih wani sampean. Wani. Priman. Bang kepriman? Pamen sampeyane. Menyana bae apa mende? Pamen iki dedek. Madep mana? Madep ini deg-degan. Segini nang ndi segini. Ngarep omah.
Sampean lu nggak? Bukan dipaksa. Masih setia. Pan setia. Masih setia. Setia. Busit. Mana? Telang, berarti ya. Telang ya. Telang. Apa yang dikit ya? Hah? Sampai durung apa-apa wis wedi. Niki nantang. Miki nantang-nantang. Pan dia sing usir. Kalau nggak ada apa pan dia anu. Kamu sampai ya? Sampean pan lunga dewek apa yang dipaksa? Sampai pan lunga dewek apa dipaksa? Primen. Kalau sampean dewek kan iki ya. Wis ngerti mau sing loro apa nemeni kabeh. Dalunga. Lu ngapa dipaksa lu nggak? Pak dalunga. Terus pangke primen sampean? Sampai nor pemilu lunga. Riwani urusan undang gue. Ya. Kagak ngomong ngariwane Riwani urusan undang gue. kayak undang sampean. Primen sing undang lu apa ora wani karo kowe? Ngomong sampai deh, ngundang sampai kan. Sampean perlu ngedewek apa dipaksa? Apa pengen aku? Ya sampean pengen apa? Kiye targetnya kiye? Iya. Kan diapakan? Ke priben carane sampean ngelakuin? Ariana sing seneng. Tak wedeni. Dua tadi sampean. Jengkel karo sifatnya. Jengkel karo. Rojak kiyene. Ya, Dia seneng sini, Man. tetep berwis jengkel. Kurang tahun sampean. Selawas. Zaman iki masih sekolah. Zaman iki kuliah terus durunge. Kuliah. Berarti hebat sih ngomong sampean ya. Makannya sampeannya kuat berarti ya. Iya. Makan ini apa sampean? Warna-warna. Warna-warna. Sate pas ini ya. Sampean pengen apa saiki? Perlu ngedewek apa dipaksa? Ora panung.
Sampe gara dewekan ning kono panah. Ora apa-apa. Kendel berarti ya. Pangeprimen. Aslinya sing dianduk bocah kene tok apa karo keluargane gede. Wedok. Ya tok. Bisa neng sampai segitunya kenapa? Mau nek Jika nekon seneng nemen karo aku. Awal seneng. Gara-gara gelem jengkel. kowe sing kepirang arep yo. Sing endi? Ora perlu ngerti. Sampai kenal aku. Coba dulu meneh. Iman. Kenal. Nal. Pernah weruh aku bengi-bengi mono. Ya. Sampai sing ganggu aku. Ya. Nyong wedi sampean. Pan sampai kapan yang kono? Dikongkone sampai kapan? Selawase. Nah wis ngongkon sampean kawinan durung. Pada bet durung ya. Iya. Orang pengen dia ngerti. Ora perlu. Ora perlu. Wis kawinan kan? Wis 2 anak juga. Ora perlu ngerti. Pisan. Pangeprimen sampean. Sih bisa ngono iki ya. Angel ya wis angel ya wis. Kenapa maning ngono sampean? Tetep masih usaha. Suruh usah repot-repot wis angel lo ya. Paksa karena perjanjian kan? Karena kontraknya durung enteng. Iya. Iki pirang tahun sih? 3 tahun. 3 tahun sing kepira berarti? Loro. 3 tahun sing keloro. Wis 6 tahun. Pan perpanjang maning ora? Panjang. Percuma perpanjang maning ya wis ora bisa. Tetep. Tetepan keprimen. Ya kowe minyatane jeros angel. Terus sampai sih standby di rumah. Ngarep. Ngarep. Kayak musim pertama sing ndile Kamar. kamar. Terus Sing wingi sing cilik bae. sing wingi sampean meru berarti. Bro. Bro. Ini Bang keprimen. Pada mendi gue sing loro. Jalan-jalan. Jalan-jalan. Buat temen pasan. Sampai pengen jalan-jalan. Masih sadian kono. Wis angel wis ora bakal bisa percuma. Sing ngomong sampean ngundang sampean masa kiyo oleh ngundang piye? Pangeprimen. Tinggal sampean dewek kan. Sampean lamun dihajar sing kane kerasa. Ora. Kok jual sing iki kerasa kok. Mari nyong kerasa lara kayak kerasa. Ya pada bae berarti ya. Kasihan lara kayaknya lara. Sampean remuk kayaknya remuk. Terus Bang keprimen. Bang keprimen. Jarus angel. Tetep. Tetep keprimen. Tetep usaha. Pirang bulan malah iki janjiane. Jelat maning. Rugi sih ya sampean lawan Pak Salunga ya. Apa ora? Lawan Pak Salunga sampean rugi apa ora? Coba Bang Priman. Perlu ngedewek, Masih pengen kono. berpaksa. Paksa bae ya. Sebenarnya nantang-nantang kan ning karo ora kaya kancane mau sing loro. Mau sing loro pedek-dekan sing wingi ketingge. Sampean ora. Wis Bang keprimen sok?
Masih ning kono. Panlunga dewek kapan dipaksa? Ora panlunga. Paksa berarti ya? Ora panlunga. Paksa ya? Lu kok si Nur dipaksa jalan-jalan kan? Sampai yang penting ngerti bejake di Ruki ya? Pan. Orang bisa nek. Pikiran yang dari duit tok. Kayaknya ya. Ya. Jadi hitungannya dibobodo ya? Bisa. Sampai geser disit dan Rukia kelar mau maning. Iya. Iya. Warani strategi. Iya, tetep sampean gini wedi. Kita ora bisa. Kan saya kita ora bisa nyingkir desit. Langsung. Eh? Langsung narepane. Langsung ngarepane. Langsung anjo kok ya. Ora permisi desit. Bisa banget primen sok. Masih setia ning kono. Wis ora bisa. Tetap. Masih ana janjine. Karo kaene. Ya langsung bae garap kaene tuh wis. Wis sing ngongkon sampean ku mung siji wedok. Apa nglibatna lainnya? Kon dikongkon anaknya apa bapaknya? Ngomong siapa? Ngomong siapa? Siapa sing ngongkon? Ngomong siapa? Wong tuane apa anaknya? Ngomong ora? Ngomong siapa? Ngomong siapa? Wong tuane. Wong tuane. Sing kepira gue coba nyampe ngerti. Balunga sungono ora? Balunga ora? Iki jare ora. Sampeyan sing ngongkon arep. Nyapan sih makin ngomong piye? Sampeyan sing sok-sokan. Balunga sungono. Tapi bos ngerti. Ora apa-apa, sing penting nang kono sing ana nang kono digawani kabeh. Wis sing tanda-tanda nang kono kuwe jokoti kabeh. Aja ditinggal maning, gawa. Tulungan nang ndi ngendi? Kabeh. Wis siraman kuene, siram banyune kuwe dicukut. Gawa maning, aja ditinggal. Ngerti, mulane kae ngene banyu kira ora bisa dicukut. Namun ngene watu tak bisa dicukut. Mane wong anu iki kan angelan. Soale ngene banyu nyerep. Lamun nganggo watu atau nganggo apa kan bisa dicukut. Nah, kowe banyu kowe kumpul lamane gawa maning. Sing sajerone omah kowe terutama nang kamare cokoti saiki cokoti terus saiki pindah cokoti dhisik bisa anane nang kono barangnya romongane aneh kabeh
Mana? Wis kabeh. Iki balik maring asale ya. Apa mau nang kono? Kon balik nang asale apa panak pindah? Karepe nyong. Balik asale bae. Pan pindah dewek apa pan diantar? Pindah dewek. Nah, wis monggo.